Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai bocah kaya pring ngene kok. Sik. Kondange pripun to? Ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho. Bocah cilik, jlirit. Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. Pawak. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya, Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku akeh banget ngono lho. Banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mrika wau sampun. Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani, bahkan di luar kecamatan pun sama. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Piye? Cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Iya no. Alhamdulillah. Nggih, jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo ta? Sing dawa angel ora tuwa. Lintang Kairo Lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, mosok lho Pak De. Lho kok iki karyamin ngono. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis podar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene ngaten lho. Sepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pilih sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Kok senengane. Padahal ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu. Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tanine ya didadak. Mergo ketamun iki jurang-gerawah iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Iki ape bawane apa, Dik? Podang kuning. Nggih, dibawani yo gawane no, podang kuning. Monggo, iya Pak Lintang. Monggo. Nadian wujud peksi. Suarane iso go kredit undah. Kredit undah iki piye to, Pak Dik? Tegese kowe entuk nyanyi sak nyanyian ki iso go ngangsur kendaraan. Ya ampun. Wes luar biasa. Tasik ajar sakmenika, Pak Dik. Ajar yo aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae Presiden Purbakala.
metu Pak Nek De. nyewa sampe nek dhewe iki lho. Iki lho. Pilih kanggo bus. Wong iki nek ngenyek aja sampe nek dhewe. Aku ra enak. Oh, kok Ayo. kerpus. Iya lho. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kalih piantun pundi? Yai anu Salam kita Moya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bacaan priman? Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Halo. Halo manis taramra hati saingkan golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo Rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa luyuran anggone isih ngenas sayang bakal terangganku kali ora krasa isa awan nganti Gonggo Pino. Ayo kendangane tangan di semake. Bumi.
sayang aduh ati kepranan maramanda atiku tansaya ndatra tak senanani sona pikar pulute kando. Alhamdulillah wis diaturke matur nuwun nggih Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk.